Bos sayur, bos bawang, bos sayur, bos bawang. Aksa Collection, Aksa Collection, Aksa Collection, Aksa Collection. Wong rumah tangga beli kudu tertekan batin. Nok ini, yen wisor ada menok ini. Rakening wong tua nok baby, nok baby, nok baby, nok baby, nok baby, nok baby. Kula kang ngerti kakang wis duwe anak rabi mimiku sayang, mimiku paling emang. Atine larani atin wong tua lebihan sayang wong tuane arep ya wong tuane arep ya wong tuane arep ya paling eman wong tuane arep ya wong tuane arep ya wong tuane arep ya paling sayang wong tuane arep ya ci boro-boro atak oleh Akta Collection, Akta Collection, Akta Collection, Akta Collection. Mimine Sanum, paling eman Mimine Sanum, Mimine Sanum. Iki wonge, Mimine Sanum, Nok Sanum, Bapane Sanum, Bokone Sanum, Nok Sanum, Nok Sanum. Kaji gaul yang miskin, ayo. Bapakku wu, Bapakku wu, Bapakku wu. Bapak kuwu, bapak kuwu, bapak kuwu, yeah. Mimi kuwu, sing paling cantik, sing paling sabar. Mimi kuwu, mimi kuwu, mimi ku sapa kanan, mimi kuwu. Kula kang ngerti, mimi kuwu kuwis duwe laki, tapi kula terima. Ora sanggup kula nyangka nok peti nok peti nok peti nok peti mimi aji was kira minangka bok tuane nok sanuk dewet nok sanuk nok esi nok esi sing paling eman nok esi larani pikiran mimiku larani pikiran larani segala galane kiyana doro dadi siji mamaku gaul sayange setengah mati mimiku gaul nyeluk kenas dituruti jaluk kalung dituruti selalu disayang-sayang gawe ati kula seneng.